podo kena panggepan turu kabeh wis ora ana kang bisa nguningani mungguh tekaku ana papan iki nanti ya opo ngendi tulung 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 Panji depan podo turu malah babar pisan. Kowe kabeh para wanara bakal tak sirnakke tak tamani Adi Manasara iki. Nyai Gunawan mlebu lumayu marang Sanggar Pangujan gawe kaget. Apa tiwasan si Duwun? Menika para wadya wanara kalebet Raden Murdaka sami dumugi ning tiwas. Kados kaprawasa racun ingkang katut ing angin si Duwun. Mila sami kaprawasa marupa ingkang mawa racun mabet sedaya sami ketileman si Duwun. Yen ngono apa para kadang padha nglirwakke dawuhku Yai? Oh, kula mboten nglepataken ingkang sami ketileman kok si Duwun. Awit ketingalipun lakar wonten ingkang ngreka daya ndhawahaken panyirepan. Yayi Gunawan pun kakang bakal mangsah semedi ngatas marang Jawata. Yen pancen barisan pun kemati kang digawe kalah, aja kesuwen karep ninggal dibanjut wae nyawanipun kakang. Babar pisan nggonku sabela mati marang para wadya yayi. Suai kula dherekaken si Duwun. Tan samara pamoring suksma sinusmaya winahya ing asapi sinimpen to ing kalbu ambukaning warana sarlan saking liyep layaping ngaluyup pindha tepating supana nalikane ring dalu wong agung mangsa semedi sirep kang bala wanara sadaya wis sami guling nadyan nari Sudarsana wis dangu denira guling ketingal aku mendeng ing sanggar pamujan nggih kukusing dupaku melun sigra ngening kentias sanga pekek kawengku sagung jajan nanging sangat angin cipi katarimah denyuh manekung sigra sangresikane ka putra tumurun saking wiyati. Thank you.
nengkol ki nempet sampet. Dosa ngernan neng sawono, ya si tukang lalang ati, ya si tukang neting tiap, ya si tukang kutu kering. Iki durun titik lengsi para kadang kita lan para wadya manara tu makin mati. Mula nadyan kabeh padha gak prawasa nanging ana usada kanggo waluyane kabeh kang padha katri wadani iki wau. Dene usadane tuli golek ana roning lata maos adi. Godhonge mau rupane kaya bathok bulus, mapane nek kepining telaga ing lalatan pegunungan swela kiri kene. Wis, Ger. Mugi iki dawuh marang kita kulup. Moga kabeh padha ing pinaringan saras kaya yuni. Ulun pamit kulur marang kayangan kira mergo sembah kula ing nderek kundur paduka pusul. Sopangin kang mawa racut nuringgi sinun arkat sanipun gusing anyepo jagat ulo sak kalis saking urbit domeniko sinun iya wonten timbalan sinun anoman tumuli golek onoroning loto maosadi urpaniko ya batok bulus kang tukuling tepining telogo matane orang ngomongkan pegunungan swilo giri kini jeneng itu. Dewa Batol saking sumen kaning atiku nganti aku durung pati krungu kok wis saguh. Pagine aku mau kok ora miterang kanthi terwaca. Moko yen aku bali kok isin aku. Alung tak bedol sak gununge wae. Nun kula. Kenapa kowe ngaturake kok sak gununge pisan senggono? Inggih sinuwun. Nyadong duka ingkang kathah. Lebes saking bingunging manah kula satemah kula beto sak gunungipun kunjuk adukendra. Kyai Gunawan. Wonten dawuh sinuwun. Kae katon saka kene mapan sak cedhaking telaga. Ana godhong kang memper bathok bulus mara tumuli petiken ya. Oh nggih, ngisaken dawuh, sinuwun.
menika sinuwun ora nlata mugi kunjuk nang ngarep Paduka Kyai ora nlata umen nganggo banyu telaga kae wis mangkono banyu kumkuman godhong lata mau tumuli ciprat-cipratna marang kang padha katriwanden muga Gusti nyudane iki tumuli kabeh padha waluya jati-jati temah mulya gunawan dadi nyemengestu Anoman enggal papan noko yang sekawit gunung weh, bisa kena usi dun iki mau mesti penggawene si Megono to. Indrajit. Kowe tak golek nganti sak ketemumu Megono to. Kene-kene kula bocah bagus kowe pancen tak enteni kok nggih. Inggih Paman Wibisana. Bekti kula katur Paman. Ya wis Pak Tompo Indrajit, bekti wis Pak Tompo. Aja kaget ya nggih. Wong sak pesanggran padha turu kepati sabab ketaman aji panyirepanmu. Ning mantramu ora pasah karo aku. Pamanmu iki wong sekti tanpa aji, bedaya tanpa